Takon medun takon melorotne titik ini gak gelem panggah tunggahan. Ya wis lan ya keadaan biyen mah. Wong lek ra cekelan duit ra iso goblok dadak. Mulai. Tak ceritani ya bola. Aku ingin ketemu bolaku wong India jenenge Sarukan ya. Terus kami dialog. Kono ngomong ini. Kami di India punya satu keajaiban dunia, yaitu tas mahal. Aku yang guyu. Halah. Wong baru punya satu tas mahal kok sombong. Ya, kami di Indonesia punya tol mahal, listrik mahal, sekolah mahal, ya, berobat mahal, BBM mahal, beras, cabai, telur dan lain-lainnya semuanya mahal aku. Kami para orang Indonesia biasa saja itu gak pernah pamer aku. Malah sedih. Kain-kain malah. Hei, Jane anak apa to delok bengak-bengok ae. ngiyupo. Panase ra umum iki. Lah nyapa kerja kon ngiyup. Ngiyupo. Wegah kok ngeyel ae to iki. Cara aku mbiyen manut omongane Simbok ora manut omongane Solikin paling saiki wis dadi insinyur. Jelas wis iso ngerakit nuklir lah. So, Ngiyupo. Daripada kowe engko panasan, bathukmu gilap, Lah wong panas disangka wong akeh kok bingung. malah darani pikolo kowe engko. Lah ya mbok ben to diarani piccolo. Wong lanang kok wedi panas. Ngiyupo. Wegah, Dong ora. blas radong. ini golongane rombongane Solikin. Alip, Min, Heru ready. Wis to, melok aku lho penak. Ya, munggah gunung karo tuku apem. Mbak LC ngono. Bareng ngono terus nyeret kabel karo naket botol. Dadine koyo ngene iki bolok. Uripe kaing-kaing ini. Ngiyupo. Wegah kok ngeyel ae to iki. Wong lek ra cekelan duit ra iso goblok dadak. Piye lho, apa-apa iki sing serap bener belas kali sih. Obah-saubah iki serenek penere pokoke. Dong kok ya kuwi. Lah ngomasi raine dhewe iki lho. Kayak bar magrib. Saurem serenek benar-benare belas. Kira-kira ki bola-bola lek ra cekelan duit apa ya ngene iki. Ngene iki kudu seneng apa senep nang ngrasakne keadaan negara sing semrawut apa-apa semunggah. Sampai roh ke bojoku mambeng iki lho. Ora keneng ditawar munggah. Wis takon medun takon melorotne titik ini gak gelem panggah tunggahan. Ya wis lan ya keadaan biyen mah. Jadi seolah-olah itu kita itu sekarang dipaksa untuk menghadapi keadaan sing kaya ngene iki lho. Kaya-kaya ki rasane kaya kita harus menyaksikan wong sing disayangi bahagia karo liyane ning pelaminan. Piye jajal? Rasane lho bayangno. Kudu seneng apa sedih iki kan bingung. Arepe nangis ki wis tuwek jembuten. Ora nangis ki kok rasane ki sesek. Duwe ndas mumet, ora duwe ndas medeni. Ndas siji tapi yang dipikir 844,5. Rodae ancene muter, tapi iki mutere kebanteran Gusti. Sirahku vertigo. Lemes, mah.